Nah, iki ceritanya nandur Kapilogo lho. Iki kurang luwih semua pirang luang, Bro, pisan? 100. 100 luang sakmene iki. Iki 100 luang, Bro, iki sakmene iki. Asale ale mencari, ale goleki kuwi nyukili bung sing nom-nom kuwi. Bunga sing tuwek kuwi buah, bunga sing nom ditandur neh. Sing tuwek wis ra layak berbuah mere. Iki bibite iki apik ya, Bro. Iki mambu pertanian ya. Kok ngendi iki turunan kok ngendi? Iki Watu Limo. Oh, Watu Limo. Watu Limo sing Silo Gasar. Sing terkenal kae. Iki mben bibite ke Watu Limo. Kelet lemah. Kira cok kelet masih lemah gamping. Carane ngono iki lho, Kapilogo kepenak. Enggak dilebok. Dilebokne, ditutup dilelepne iki, dilanjari. Lanjari. Iki lelok. Iki tali. Tebake breke rapiane ya wis oyot. Wis metu oyote. Kula mboten kendel liya dina mawon. Teko ke arep gawe wedang dolan iki. Nggih, kula liya dina mawon tak mampir. Kalih dolan mengke lek longgar kalih lari napa ngoten iki. Pas longgar niki leteh. Nggih. Luncur niku rada deres Mbah Jawa niku. Koncine iki enten ngene kula lho, kula sing rawati. Nggih. Benjing sik rene. Tak jupukne wis arep balik. Nggih, kesane mpun nggih. Jangan sekecakne kula mboten kendel benjing mawon. Nggih. Warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur alhamdulillah sedulur. Masih dapat bertatap muka konten kembali bersama Bang Wiryo Ndiso ya. Nah, suasana pagi hari sedulur. Jadi seperti biasa dalam konten sederhana di sini Pak D mereview suasana kampung pelosok ya. Ceritanya di hari Minggu. Iki mah dino Minggu, Bro ya. Oh, Minggu sampai lali dino, Bro. Soalnya oh iya, iki mah kebetulan ndak ngeterne anak wedok sekolah. Ya sekolah lur. Hari Minggu tanggal 2 di awal bulan Oktober tahun 2025 ya. Enggak terasa. Iki rong sasingkah ke tahun baru jebule. Tahun baru ya alhamdulillah tahun 2020 ya wis rezekine ngene iki, aktivitas ngene iki mendino ya wis wong kampung ya seperti ini. Ya enek perubahan tapi perubahannya ini nandur Kapilogo lur ceritanya. Nah, dilanjut dalam konten sederhana di sini Pak D mengupload suasana aktivitas pagi hari ya ceritanya nandur Kapilogo lur. Kampung Sumudan Mongso Limo. Awan udan, bengi udan, esuk udan, sore udan. Tapi alhamdulillah iki esuk ora lur, tapi biasanya bengi lah sore. Wis muga-muga senajan di musim penghujan membawa berkah, membawa keberuntungan bagi kita semua. Amin amin ya rabbal alamin. Nah, mari kita ikuti konten ini sampai selesai menikmati suasana pagi ceritanya ya mongso rendeng nandur Kapilogo wayahe ngoten nggih. Kan Pak D sempat mengatakan ya, wayahe lek wayahe rendeng iki nandur Kapilogo mongso limo. Jadi Oktober ngetokne sumber, September ngasatne sumber, Oktober ngetokne sumber, niku Desember ngedekne sumber, lek November kuwi ya aktif di dalam musim penghujan. Lek Januari ki hujan sehari-hari, tapi yo angel lur diprediksi. Iki fenomena alam kan angel diprediksi, kadang terang dan kadang hujan, soalnya panas. Zaman tua ki angel bro diprediksi. Yang penting awake dhewe ya tetap bersyukur ngono ae. Nah, iki ceritanya nandur Kapilogo lur, iki kurang luwih semua pirang luang bro pisan? 100. 100 luang sakmene iki. Iki 100 luang bro iki sakmene iki. Asale ale mencari, ale goleki kuwi nyukili bung sing nom-nom kuwi. Bunga sing tuwek kuwi buah, bunga sing nom ditandur neh. Sing tuwek wis ra layak berbuah mere. Iki bibite iki apik ya, Bro. Iki mambu pertanian ya. Kok ngendi iki turunan kok ngendi? Iki Watu Limo. Oh, Watu Limo. Watu Limo sing Silo Gasar. Sing terkenal kae. Iki mben bibite ke Watu Limo lho. Nah, iki kurang luwih wis 100 luang. Tambah iki lek 50 luang ya eneng, Bro.
engko 3 cadangan, mbok menawa nek sing mati-mati ngono kok cadangan. Nah, ikuti terus video ini sampai selesai. Pokoknya ceritanya aktivitas pagi musim rendeng awal bulan Oktober nandur Kapilogo ning kampung ya. Ceritanya itu di masih ceritanya. Bulu ndongko Mas ya. Ceritanya digoning bulu ndongko Mas. Urung tak taleni lho, tak aku sik entenono. Alon-alon budale ya, dalane rame. Atret. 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 Ceritanya digoning bulu ndongko lur. Tapi pirang luang iki? 100. Iki 50. Iki 50 luang. Yo. Aman. Aman. Lur, iki Mbah Sori sampai ramban iki. Halo, Bos e. Rambane apik-apik jalan iki kesumpetan iki. Kan ya. Arep nandur Kapilogo, Mbah. Nandur. Nggih, sing kula beto teng dulu. Heeh. Nggih. Gibas moh lek ngono kuwi. Gibas moh. Mau ya ya. Ayo lek ngono kuwi dipangan teko gagang iki. Lek. Pak Nogo. Nggih. Kita tambah sedeng ya? Sedeng ya? Sedeng. Nah. Nggih, nggih, nggih. Nah, iki kuat 50 luang, kayak 50 luang, jadi 100 bunjul. Saya bro ya, tak taleni rak aku. Nah, kita sudah nyampe di lokasi di Kampung Bulu kemarin ya. Sebenarnya video lanjutan kemarin, lur. Nah, seperti ini. Kampungnya cukup asli banget ya. Jadi di sini Pak D sudah nyampe di lokasi. Hujan ya. Rasang gini guys toh. Kelat lemah. Kira coklat masih lemah gamping. Bener, pinang. Carane ngono lho, nanti Kapilogo kepenak banget. Enggak dilebok. Dilebokne, ditutup dilelep nih, dilanjari. Lanjari. Itu lelok. Nah, ini tali. Ini tali. Tebake berke rapiane ya wis oyot. Wis Metu oyote. anake. Ngenis pelok. Jelas.
jelas tak kesel ya. Mare tumbek tuh mas. Iya nang digarap. Iya. Wis carane tumbek tuh. Kaya sekitar jam 10 pagi lho, tapi ternyata arep udan deres iki. Gledeke barang wis enek lur. Gledeke barang iso tar nyamber. Sekitar jam 10 pagi tapi cuaca ini Trenggalek iki rada hari iki rada arep udan deres. Oh, weteng ngimperti. Tak video ya. Udan deres. Pak, harga jenggreng rasane. Jadi orang bahasa Iya nyeblek iki. Nah, seperti ini. Jadi lemahnya rada kelet titik. Kresek campur kelet. Ini lampunya jek empan ngono kuwi. Ngono kuwi. Jane bledek iki. tak toko iki moncot iki. Tak toko Iki nggon toko iki. Kesepeng iki. Lemah iki kesepeng iki kanan kiri jalan. Nggon konter asline. Berapa kayak gimana? Ndi? Iki. Aku lek kurang seluang. Sorpring kan. Sorpring. Ono gelap to? Wis, ono. Loro mangan. Ora dadi dan keprek. Tani. Ini ngene iki mampu mah oyote wisan. Tapi ngetan iki ndak janji. Padahal Ndak luke. Yang jane kesane kok dirah kayak kulo nah.
logo, Mbak. Nih, terus nih ini kok. Nggih. Nggih. Dan ini semangat yang bisa ini kita kayak apa yang terotong ini. Gue pikir oleh ajar di anu. Kopinya coklat tau kan? Halo, ini sudah selesai. Ali nandur kapilogo ya, pas sudah dihiras lur iki. Nah, mening saja Yes, muga-muga engko udane saya akeh. Oyote engko saya ngrembaka cepet buah, Bro ya. Jadi engko lek wis sesasi wayah mupuk ya. Sak wulan wis wayah mupuk. Hasil pertanian nanti ternyata dipancangi dikai acir mening kabeh lur. Engko rene neh engko werek mrabuk awake dhewe. Dukoke mutiara apa poska. Rabuke rangsang oyote kabeh mening lur. Mening tak kai pancang acir. Piye? Ya, seperti ini. Ini sempatnya hujan gerimis dan bledek mang. Bismillah. Kelasnya ini kini lemahnya kelet gampang. Kini emang kok tandur ini sak luang. Oke ganti mengai. Oke ganti mengai. Belur. Sampeyan wong ora ndek wedhus. Ya lah aku ngono wong kebun aku
dhewe cukup nggih. Ajeng pados nggih. Nggih. Kula mboten kendel liya dina mawon. Teko ke arep gawe wedang iki gulane njen. Nggih. Kula liya dina mawon tak mampir. Kalih dolan mengki lek longgar kalih lari napa ngoten niki. Pas longgar niki leteh. Luncur niku wau rada deres Mbah Jawa niku wau. Koncine nggih enten nggih kula lho, kula Sindrawati. Benjing sik rene neh. Luar tak cukukne wis arep balik. Nggih. Kesane pun anu, sampean sekecakne. Kula nggih pun beton niku wau ngagak njinjil metu dhuwur. Nggih. Jangan sekecakne kula mboten kendel benjing mawon. Nggih. Ya kok cukup sak kesujane. Niki wau saya ngerawine barang. King griya kula namung kedhik. Dagane 100 punjul niku.